Iyo sirep doto pitono anunggi kocah pok kang kinarya sinambeting carito punika warnani roing pertapan kiro tahu ya pertapan yang sabto argo ingaus kundang pertapan iku gede pangwasani gawat kaliwat-liwat wingi ke pati-pati ingin sak nyatane mercopodo rikolo semua durungono keraton pertapan kiro tamu skababar bisa dumadi mengerakan gunung nganakan wono ngiringakan jurang juru ngajengakan pelataran ingkang langkung ageng kocap pengang perlu dilenggah wonten ing bali patrabahan sang topo begawan abiyoso ya begawan sutikno ya kresno dipoyono menggerakkan porap di cantrik mangu jejanggan gunggung wulu buntung rikolo semanan katon ning ning kadyo jaladi ning ning kadyo hargo awit preso piswanipun ingkang wayah buyut panjenengan lom Raden Angka Wijaya ya Raden Abimanyu katon tumungo tumukul muka konjemin bantolo suku jojo teken janggut ngapuran tangah taniru angin rumah raksuanun ngabian toro kadirakan porabdi perpat pono kawan ilulah semar nolo garing petruk sumawono bagung kacarito sang topo begawan abiyoso sawunyo preso ingin wayah ngadep wontering pasuanan ingri kuar soruk meng doyo keparang kawit jining sabdo ingaus magut ing watu thank you.
Sang Maha Yekti. Sawus nyosumeti mungging ngepatraban dang wani ngalian ningali wijiling sasongko sang kengar graning arti karena ning tiasiro alon angandi utuku bocah bagus nggih Rabi Manyu padha Basuki anggonmu ngadep ana ngarepane wong atuwamu kulup angka Wijaya kula nuwun ampi pangestunipun Kanjeng Eyang kados mboten kirang setunggal menapa pisuwan kula kepareng aturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngandhap padha Kanjeng Eyang iya tak trima nggih pangestuku gagi tanpa nono kulo cancang puceng weni mungkin dadus nejimat paripi Kakang Semar ontropo perban podo Basuki nggih pangestu ini pun sangat diperban kades pinanting karharjan nirsambi kulo gandeng kulo dangu butenate pinanggih tur kulung rumangsani yen wong sing pekir miskin popo sudrung ulam doro kulung aturakan pabekti kunjuk wonten nganda podo perban yen kuing aturaki pabekti yang ngarep anak kura tak tompo lula sebabnya menopo serat janto olo tanpa rupo Kakang Semar katone sudro nanging mungging batin aku percaya yen Kakang Semar iku dewa kamanungsan upama aku nampa sembahmu kurang bejane aku nampa tulas sari ing diwu mula ora ana alane sembahku tanpa nono legek duwek ugek-ugek sak julita mel-mel nggih pun kula tampi kanthi bingake ndelok sami-sami penemban mengkono dong aku agek tumon iki penemban malah bekti karo bapak yang ngono kira mokal sekarang kiyane Semar kiyakati wong elek kok ngono kuwi janjane manjen panjen dudu sipating menungso jan udu kok Semar ki jan udu menungso udu menungso kok udu biyen-biyene ngerti kok we ora kuwi biyen celeng wah aton muni ana bapakne kok diceceleng kirae nolo garing Petruk Bagong padha besuki wilujeng wah semangat Bagong ini wilujeng lu semangat anggar ketekan wong kaya ngono kaya pikirku ki marai mangke wong kaya ngono kaya dijak suwan mrene ngono wah jan wis Mas Bagong kene tak pikir-pikir solah bawane kok mangkelake wis tuwa kaya dadak krul-krulan barang samplak sisan kowe arang melek payu lho sing anuku seanuku kowe iki sapa? Ana men aja nggo tampi angkok ning mulane. Setiti akeh tak kreteng akeh.
rakitan mahko pitik Jepun. Suwiya-wiya. Aku cok ngguyu-ngguyu mangke lagi. Mas Gareng, Mas Petruk nek ngono iki ketok kaya mlumpuk kae. Mlumpuk arang ketok kabeh. Rak winujeng to, Mas? Waras kudu slamet. Winujeng, syukur. Mas Petruk winujeng. Oh iya slamet kudu slamet, Dik. Winujeng. Anakmu piro? Nyun. Anakmu piro? 3. Wong meringkil kau nukah anak kok. Kita lah muntah di mantan ki urung suwe kok andang di anak. Antenan 3 tahun 3. Udu wong kae jan tikus. Nah kanan sing bajeng niku dereng ngantos resmikan kula ampun bobot riyen kan. Mas tunggal dini orang kon kabe malah anak Rindi. Tapi nek tenggen sampean noten kabe kok nggih Mas? Ana. Oh, nek teng pertapan iki tenggen pegunungan nek jane ngajeng kula kabekke. Nek nggugu aku ya nek arep kepenak aja nganti kok yang anak. Nggih, gandeng iki omahe pertapan pucuk gunung. Aduh, toko, aduh, obat toh. Nggih, ku nek nggo aku wis mesti ora duwe anak kuwi apike tumbale nek bengi bojomu turu jero kowe turu latar. Ku nek nganti bojomu bayan aku antemeng. Kowe iki ya ora adem nek gawe peraturan kok, Gom. Lah wong ketiga-ketiga kuwi adem. Lho kemul kloso. Lah. Malam bengok. Mas Bagong wilujeng, selamat ya men ora ya men. Hae nek bagekke karo wong rak sak enake dhewe. Putuku nggir angka wijaya. Kula nuwun wonten paring pangandika. Ana apa kok dadi sowanmu kaya nyolowadi temen tak sawang saka kaduan. Katon sumengko pengawak brojo ndamal sasi. Ingkang sepisan kula ngaturaken pangabekti dungkap ing kaping kali perkawis dipun utus pepunden kula Waji Ngamarta iki kalebet pepunden kula Kanjeng Rama Madukara ndikaaken nyuwun pangestu wonten ngersanipun Kanjeng Eyang Sumrambaya dumateng pepunden kula Kang Mas Pancawala ing Semedya Palakrama kalian kadang kula diajeng pergiwati syukur menawi yang kepareng rawuh wonten ing Amarta maringi wejangan dumateng pinanganten kekalih minangka kangge srana tolak ing bebaya monggo kepareng kawula dherekaken yang mulat wijiling sasangka di saking puncak ing ukir karena ning tiasiro alon angandiko kulup angka wijaya kula yang kene rada maju otak kandhan kula nuwun inggi aturna marang wong atamus kloron menawa aku ora bisa tegak ana Ngamarta ora iso tumeka Madukara inggi mung pangestuku iki mengko sumrambah marang putram putra temanten ya putuku Pancawala lan Pergiwati mekaten yang yen durung ketekan bebaya durung katrak ing bebendu malah kowe enggal tak tundung baliya ana Madukara aturna karo wong atuamu sing ati-ati awit wong atuamu bakal kelebon daru beksi
dadi raketan sak kadang sak penginan gaupe sudoro werdamu si Pancawala kena diarani bakal kesandung ing rata kejentus ngawang-awang. Pandita Kinarya Wangsit Pindo Kumbang Sepo Madu Sarining Tawang. Oh, medar nong ilmu kang sanyoto mengkuliring kasu janan mangestio pandito kang wis limpat. Aduh eyang, yen wonten kedadusan kados pundi dene eyang ngendika mekaten wis ora bakal kuatir. Kena diarani judu ngagu-agu krama amrandani. Arpo keletono segoro pitu gunung wolu pinis di judu ono lantalane bisa sumanding. Sina jantung mingkali mboyong yen jawata durung marengake pinis di judu ono mergo gampang gagali. Murobab lelakon iki banjur ngibarat no lakuning cokro manggilingan seorang perlu to gagas tandes ono ing nol. Pamu pusing juruning pamikirmu yen pancen pinis dadi judu dawuhe Pancawala mesti bakal bisa ambingkas marang sipating rubedo. Inggih. Yen mekaten keparenga kula nyuwun pamit. Enggal matur ngersanipun para pepundhen kula. Ya to mangkat ya nggir tak paringi srana. Gonggo trigonggo nemu kembang cepoko kena kanggo pangayom lakune putuku siangka wijaya tinebina marang gudho rencana cinaketna mring kaharjan sunake muga pinayung ala marang jiwa. Pus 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 wis kono mangkat kula ngaturaken jauh. Pamit kula suwun kali sanget tindakipun ingkang wayah wonten wana Manggiwiya Wilujeng panjenengan wonten pertapan Manggiwiya Wilujeng kula sanak kula Manggiwiya Wilujeng kadol slamet. Iya to Kakang Semar ndak sesuwun pangestumu sumrambau marang awakku pinaringana kuat nggonku momong putu-putuku. Nggih, nggih. Kagungan arto alit. Aku mung duwit 500 nyotam panono nggunen seneng-seneng. Wah, matur nuwun. Kepareng bidal dinten niku sing ati-ati. Ayo mangkat. Kok kongono anggere nyekel duit wong sirai isih lara kaya ngutri-gentrigan iki nek kumat anggere nyekel duit senenge ra janjuk nyeduk karo nyanding plastik ngramal engko nek
bukaan ming waduh ming cocok rong nomer. Guys, bapak ini barang diloke. Nah, senengnya raja mah nggak cekali duit jadi jinglek kongol nak kai. Engkau terus urik terus kono ker. Ya orang kong orang. Tadi nyuwun pamit penemban kuwi ya arep mangkat. Nggih, ya wis kono mangkat to. Sangu. Oh, njaluk sangu. Nggih, nyo. Iki kak ana duit 300 nggo kowe. Piro, Reng? 300. Ayo walak-walak kepinterane kok. Nek kaya kowe iki nyaron wis ora iso. Adine piro? Dine iki piro-piro, Bos? Lunga ngono dadak tingak-tinguk. Di anak di bojo. Ning 300. Nyatane kuwi yen apa-apa ya ora iso ngono mongko ngantukan. Repot. Sesuk tak pinter-pinter ke kok tak nyateti aku sesuk. Sekono gong pamit gong. Ajeng nyuwit pamit. Ya wis kono mangkat to bak. Nggih, artane. Waduh. Le cetho artane. Anjaluk duit. Nggih. Aku ra ndek duit kok. Wis entek. Ya ora wangun nek wong pengarep kok utang. Lho aku ki ora utang kok iki. Aku pancen wis ora duwe. Nek kowe arep mangkat ya kono mangkat to, isane ming tak sangoni slamet. Alah. Slamet nggo apa? Nggonku ana telu. Gowo pogong rek. Wong kok kono njaluk sangu radine kok rek digowo. Kok tak bruke. Ora ana batune nggo apa? Mongko rek nyatusan wis peyok wis. Wong anger wandane ora petha kelakuane ya elek. Nyuwun pangestu penemban, mugi-mugi kang wayah mangga ya wilujeng wonten wana ampun ngantos wonten menapa-menapa panjenengan wonten pertapan kanthi pinanggih kapendhem. Loh. Nek aku mati kowe seneng? Lho ampun kleru penampa ora dipendhem wonge, dipendhem sarap sawane. Karek seger kuwarasane awet le momong anak putune. Petruk, Petruk. Kowe iki nek nembung ki ala ning yen digolek intine apik kaya dene kompolisi madu. Pancen ning ndi? Lho. Apa njuk aku dingkuk-ngkuk. Mas? Apa? Jeneng napa lek ndak mriki malih? Oh, sesuk. Nggih cak ditilak-tiliki nggih. Ora sesuk tak tiliki. Nggih. Atus ampun ngantos kesupen kalih keluarga nggen kula. Ayo ora. Nggih. Kowe ditit. Ha mboten nggih. Lho nek ditit ki engko sore ki anetone anakku. Wong kok aku ra ndek duit. Aku tak nilih duitmu gede-gedene 1000, cilik-cilik 500 nek ora percaya pentelku tak tinggali. Nilar pentel. Lah iki lho, ora ngandel. Oh nggih, Mas. Kula jalukke kalih kanca setri kula. Pinter, Mas. 1000 kena 500 kena. Nggih. Nek kalih 1000 purun mboten gelem. Syukur niki mah wonten 2000. Ning niku mangke kula sampun ngampil nggih berubah rak kenging. Kena. Kena.
Dan pelajeng butuh tenaga ning petel niku. Ayo. Mboten sah dipendeta. Oh, sesuk duwe tak jukuk. Iki mung silih sinileh kok. Tegese sifat piandelku ketemenanku karo kowe. Nggih, pun nggih. Pun ngriki. Kula gane mulih kula sambute nggih brubuh. Ning nganu trik gandeng wis tak cukupi kebutuhanku. Pedale sesuk tak kirimke wae. Iku calon arep metu ngalas ngomongko ngliwati alas gedhe iki tak silihe sikik sesuk nek tekan omah tak kirimne rene wis ya. Wah kok nglunyung. Majir. Gedhel diterang ewe mak klinyung. Medhi diduwi petel. Aku ndek babang. Gengriku. Eh, aku nyilih dite. Eh, engko ndak ya go lunga. Ora tak kejemi ya. Kon mlathok. Oleh silian piro? Oleh silian apa mah den jepi. Pamerang. Ndoro wis rada-rada gek ditututi, Gong. Nembang-nembeng Gus opok siwa Semar kula niki wampun kepireng pawelingipun kenyang begawan Abiyasa. Wah wangune ajeng wonten kedadean sing mboten apik niki. Iya aku dhewe anger bareng medhus saka pertapan pikirku njuk tetap tetep iki Pak. Kalau tak eling-eling ngendikane Ndoro Abiyasa iki mau niki janjane golek dalan iki kleru den kleru kepiye petuk
Lah ngajengan ngriku niku wono angker niku. Riyen sing cok ngutapa kengewa eyang begawan Palasara kok wae medal mriki to niki mau. Ya wis karepen sinambi kanggo nguntorake tapakku. Wae lah wong bendaramu kuwi nek dicaosi preso kuwi anggere ndi karep wis cok ora kena. Anggere wis tindak ngono kuwi wis dicaosana preso ya tetep sing dikersake kudu diliwati. Ti. Suara apa? Ei. Kok ana kemandang? Barang nanggon petengkong ini kok. Sopo ya. Nah, jenenge kemandang ae. Kok gak senanu wong saleh. Wong saleh po ya. Oh duwe. Mbok jajal digoleki. Nggih pun kajenge Gus. Gus. Awake dhewe iki watone le mlaku niku sak benere. Re. Awit niki mangke calonnya ajeng telusup ngalas cingkeng genggeng gung liwang liwung lung. Mongko medun jurang ngriku niku jurange luwih jero mongko ndadak nyemplung kali. Al. Kemandang kok rasa iso singkatan. Kae kemandang apa kae? Embu kok muni el. Mongko nek pun nyemplung kali mlumpat pager dhuwur, wur. Kurang bejo iso kuncane kecancol. Mongko sing kae niku kunca anger kecancol ngewer. Bedong. Duwer iki ora. Kaya ora gemi wer. Kowe iki nyeduk nang kono iki ngopo? Mepe sarung. Ala sing ora ta wong mlaku kok karo ngepe sarung. Wong nek ora urus aku anggere ki Buagong iki sebah kae. Wis ala wujude seneng aja bebeda wong tuwa. Ha tak kira nek kemandang tenan bulane ember. Ember ya anakmu, anak iku ember, bapaknya ya kok pengaron. Dodene elek kok mar. Waduh. Aduh, bapaknya kok mar. Sonya teng. Raras. Apiyor sorot lintang kang kumedap. Diti sonyo matio latri lumrang kandani ngepus pito uong lersang dwi jawa rombreng ngeng uong dinon ler kumaraning matu pronto oh kacarita kocaporaden Abiman manjing wonten majeni ngono kadherekan sedaya porabdi perpat ponokawan sak pandurat kaget awet kadika temping samira kang langkung ageng sumyut nempuh mring hanggane sang peki datan uningo kalamunto sejatine samira ku minangka dadi palambang pedoting barat Raden Abimanyu nampa cobaning jawata pinanggih wadya bala yaksa sangka negara Ngejung Wiraja. Thank you.
Sokindro katol resang mangana anu tumandang ku merkut makut mangajab. Manebak manat lir singo manabdo lawan bung bung ratuan mandiku aku tak takon ngendi pinangamu sopo jenemu sopo jenemu mau aku takon Ainggal ngaku sopo jeneng mungkin diwamu ragelem ngaku cetakon tusuk kelakon nak tadah turu mongso nolo garing ulanjara sing ati-ati ono buto ngampiak pitakone kaya wong julung getak kaya manuk lagi sujono Bagong Mas ngalih rene upomo sik dekem neng kono kelethuk buto kowe. Dorong atos-atos senajan menika wujudipun yaksa neng kula kinten menika tasih krandhaing ratu awit yen kula waca sandhangane niku kaya sandhanganing prajurit. Iya. Ngendi mau sapa jenengmu sapa jenengmu ngendi mau aku takon. Omongan kok ngono kek untune tonglak tanglik kok ya ora kecokot lho. Arang untu ana aturane kok kae. Nek sing ora aturan juga omong-omongan ngono kae ya nyokot nek kae sore wong. Kulino soale ayo. Kowe takon ngampiak kowe wong jolo genti aku pitakon kowe yeksa sangka ngendi sapa kang dadi prajek kamu. Pitakon turung aku genti pitakon. Jamak lumrah ana ing dalan takon genti pitakon. Uto sangkali koro kejong tirojo aku tiktio kalo pracik ko singonong buri sopo petakon karo aku tiktio sampar mego kue ngaku ajilmu sopo satrio tanjungan om aku Abimanyu Ongko Wijoyo. Abimanyu Ongko Wijoyo iyo aku i gareng singkai aku Petro Mburi Dewi geger sing takok iki jenengmu kok geger jenengmu siapa? Ora tak duduke kok sebabe men mbak bengak-bengok ora tak duduke ndak dipenggawe aku menggawe wujudmu kuwi nggo apa wis ditakoni ora ngaku umat dumet aku ora srawung karo kowe kok aku sesuk ndak kuwi nang nggonku kowe ora ketemu aku nyemelangi sebabe mangani pitik anak pitik ora ana kok njuk mangan anakku ora anak-anak mono jenenge bocah kok nek mbokne dipangan saya mlatra untuk ini orang kalap ya iman mongkau leku golek angel tak rewangi jaluk api manyu onong paran yang kena tak iman ini balik coba cut lagu awet ke kepetuk karu prajurit buta orang urung bakal orang keranjang tatung yang tokin berguguh ngutawaton kena yang bacut, orang kena yang bacut orang kena peringkat yang becik, wani musuh karo usak kancaku apa musing tak wedine tubruk kelakuan kecanda remet hati kelalar di bantahan sigar siramu
bruk aku tak angkat ke Bagong, tutuk nganggo Bagong, remuk awakmu. Ya, Gong. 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 Bagong. Lu kok melu mati? Gong. Suti Rene. Ndi? Ngapusing. Wuh. Cukup nganggu tenggok semono gede tenggok dengkulmu kuwi terus bundi kiroko kancamu pojokan dan anak cekel abang katik tayamu tangih bobote kang ono senajan kuwi lipat peperangamu aja takon desa aku nyekel gaman kuwi nyekel gaman ora tak tamengi gigir tak tamengi dudu kesuduk kerisku merobol jaringanmu.
Petro pun pecah wis gak dadali sandangan iki mumpung Bagong ora ana wis kirangka tak copote stagen tak uculane bebet tak copot terus kita wis iki terus tak cop angel udu iki. Kunci ang nanti le tapis Petro ke reko-reko wae wis kuliane lah ora arek ngapusi engko ndak suruh kan takut buka ing panti. Satrio bagus aja takon dosa kena kleduk betul. Anggar Petruk mrene aneh dali tak wedeni. Wah, iki saya oke. Turane ngisore ya dibanjiri panas. Sandang aku. Angel kok Petruk iki. Nek ora terus aku usaha dhewe angel. Woi Satrio bagus tatah bongso. Tak ujule ki engko. Ya wis ora ana-ana wae pancen ala-ala temenanan kae. Penglonyom kae pancen. Angel iki nek ora usaha. Wong-wongane do mbling-mbling. Karo sing jenenge jarik ki pancen. Kancaku aduh. Mati kabeh iki kepiye ora tak ora peduli semblenger nonton wonge cari hilang meneh banget.
waras. Kancaku itu dipateni mah aku di rada paripeksa. Karo wong sing elek mau. Nah sing rada paripeksa ki sing bagus mono ya. Bareng sing elek. Satrio jenengamu sopo? Aku Angka Wijaya, kowe sopo? Aku klebu abdi dalem kabojone Kakang Kala Pratika. Aku Nyai Sepet Madu. Kowe Nyai Sepet Madu? Iya. Wong edan ora waras. Wong aku sik urip e dicetek. Lah kok ya ora krasa ngono. Tak aturake Gusti aja takon siko. Anjrah lersang puspitorum kati ping samirono amri sawaneh podo melayu nggih ingin kata sami melajar ngelundung jurang ajrih dumateng keridhanipun Ndoro Abimanyu awit anggara buta maju disuduk mati nganti kula garing bagong mboten komanan kerengan merga Ndoro sampun mumpuni paru lo jari itu aku mau melu nyambut gawe ora sembrono kowe. Paro ya paro kok ya didol wae. Mengko hasilnya duit di paro. Kowe sepertelon, aku sak rong pertelon. Aku misai mit. Ngarep sing gawa aku kok ya sing gawa karo sing nedali ampuh ndi. Engkau ini orang nyambut gawe yang meloyam-layu, meloyam-layu. Wis ora sah dudur. Kuwi jane ora ketemu nalar. Kuwi cok seneng milik bandaning lian kuwi ora apik. Akhir tembine kuwi bakal nompo piwales sing ora prayuga tumrape ana kowe yen nggugu aku kuwi guwang ngono. Malah kon guwangi, Gong. Wis diguwang kono wae to. Aku mali lo diguang aku. Aku nak ono apa-apa awet. Kau kare aku melu perang. Aku nak kue bisa matani musuh. Juk sandani musuh tetel. Aku cok iso senjata makan nasi. Nganu makan tuan. Makan tuan yo makan nasi. Gini ngaten kalau guangani mau. Kalau tak mboten milik bandani musuh mawon nge Gus. Iya. Iya kejobo elek. Ndak ditiru anak putumu nggih pun pancen maju praniku kudu ngetokke hati sucine yo dadi cocok karo sumpah kula wengersanipun para sesembahan kula bisa tulus sekolah lambe atine dhewe ngaten iya.
yo. Aja kok kene beda karo kene. Ada sing iki nek kene iki cak beda karo kene. Ayo. Lah ta sing wis ora iso cocok lahir tuseng ati ngono kuwi ora. Ora ana sing cocok. Ora ana sing jauh-jauh. Lene judu nganti mendonong. Bapak mana digong, kaya dadi sik anger nggo sapet dawa kaya nggo plastik ngono kae nyukui tegesang. Ayo ditututi bapakmu. Monggo. Kau cari toko capora dina bimanyu, kau ya dinis tindak nulis jangka mangu lumiatiru. Sawunya nompo walipun ingin ngeyang sang topo begawan abiyoso, anenggih kutapo. Ingang kinawesi nambeting cari toka condra jeging negoro ngamarto. Wong agung ing ngamarto, pepanggian mangkang rokono tondorwati, twin radenario broto seno. Sinambet piswaning para putra Sentana Kalamuntinan Sangka Mandrawa. Pating bleber yen Kacandra Kasulung mlebu ngene.